coba melempar manggisku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadisku lamar jandaku dapat zaman edan wong tua rapi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh kulune yen digoyang ser aduh penake aku coba melamar gadisku lamar jandaku dapat iki piye wong tua rapi perawane nostalgia lagu Cucak Rawa. Iya. Olehmu nyanyi kualik. Kualik ben diolak-walik. Ana kok Cucak Rawa dawa wulune sing akeh buntute. Ekone dilongi, Mas. Iya, Mas, ekone longi, Mas. Wong iki ora penyanyi. Iki penyakit tok, Mas. Alhamdulillah, Kang. Piye? Ya bengi suasanane wis dongane awake dhewe sak kanca rombongan siswa budaya. Piye? Senajan sore mau udan, nyatane bengi terang benderang. Sawise terang benderang ning sayange siji. Apa? Sing delok kok karek arang-arang ya. Ora kaya mau gembruduk. Golek nggon nyelehno bokonge bingung. Ya saiki apa mbrangkang klekaran atang-atang kok jembare ngene. Kowe ora ngerti ya. Ngerti apa? Jenenge ketoprak penggemare beda-beda. Ana kepruk, penggemare kepruk kepruk rampung, ya. Sing nonton mulai. Ngono. Mentu taman, penggemare taman rampung, sing nonton mulai. Ngono carane. Ya. Berarti kepruk di penggemar, taman di penggemar, do mulai dhewe-dhewe. Iki mbok karek penggemar apa iki? Iki ora penggemar.
Apa? Iki nggo eman mergo wis kadung urun ora didelok. Nah, aku ya ora ngono. Lah piye? Ora kok ora nggo eman ngono ora. Apa? Iki sing nonton sing ijehno kene iki bakune wedi muleh. Mbok wong jethak, mbok wong prapean. Lah wong delok ketoprak kok nganti wedi mulih lho. Lah wong sing kanca-kanca ketoprak ora kepengin mulih mergo piyai kene iki grapyak-grapyak apa meneh sing duwe dalem. Iki komplit apa kuwi kanca-kanca ketoprak kon manggon kono mergo nggone kene ora sedeng. Nyatane ya entuk. Omahe apik tenan ya, Ndut. Apik ning ana kuciwane. Kuciwane apa? Omah apik ngene kamar mandine ra ana ciduke, Deng. Lho. Ciduke ra ana, aku mung bar pipis ning kono. Tutupan gombal. Tutupan gombal apa saiki modele iki shower. Lah ya ngerti nak shower kok. Makane ora ana ciduke. Ya kok mbulur ciduke. Aku ya shower tak onekno bar pipis. Heeh. Piye iki nek ngumbah aku wis ngene tak kencengno karo shower. Walah rak telesak katok-katoke. Aku metu malah tuweles kebes ya. Omong ama sembah nuwun karo Mas Apip. Selaku Mas panitia wong Jenom. Ya Mas. Berkat Mas Apip terselenggaranya ketoprak siswa budaya. Semono uga yang ada di Papua, Mas Yanto pendukung sepenuhnya dengan adanya sedekah bumi. Sedekah bumi. Melu nyengkuyung najan manggone ning adoh. Iya, sontratak gratis. Iki ya wonge ndelok, Deng. Iya. Mulane matur nuwun tenan karo Halo, Mas Yanto. Malam Papua. Muga-muga desane desa sing dadi desa baldatun thaibatun warafur ghafur. Amin, amin. Desane aman, kondusif ora ana apa-apa. Amin, amin. Dadi upama nonton ketoprak, upama bengi ngene iki wayah do muleh, akeh do muleh iku ana benere. Lah kenapa? Sebabe saiki maling akeh. Lho, njaga keamanan. Iya. Oh. Ya bener. Lah iya. Njaga keamanan butuhe men ora ana maling nang desaku gas-gas kanggo LPG dijupuki. LPG dijupuki. Lah mulane kowe kudune ya diketok regulature. Diketok tengah digawa sak gas-gase. Gawa sak gas-gase. Regulator payu 40, gas payu 60. Kowe kok roh? Kowe kok roh? Ya menawa. Nek menawa kowe malinge. Kok nganti didol regane nek didol 40. Ya kira-kira ngono barang colongan kok. Lah kowe saiki tak takoni nek ngrembug perkara maling, jal aku takon. Kowe karo maling ya wani? Wani ya. Wani tenan? Umpama ana maling kowe wani? Lho, wani ya. Kowe wani maling? Lho ora wani maling ya wani ya. Tenan? Lho tenan. Delalah ana maling kowe wani maling? Wani? Wah dikecrek polisi kowe. Lah kok ngono? Lah ana maling kok kowe wani maling. Lah aku melok ngono. Jenenge kowe kancane maling. Ngomong kok. Wani maling, wani nyekel maling ngono lho maksudnya. Lah ngono wani nyekel maling bareng-bareng karo masyarakat. Ning saiki tak takoni kowe nek ngerti. Takonono. Apa bedane maling karo polisi? Maling karo polisi. Bedane apa? Polisi ku nak disiapno mesti terus baris. Lah nek maling? Nak maling disiapno mbayu ah. Kowe berarti bedane nek polisi disiapno baris. Baris. Nek maling disiapno mlayu. Lah kenapa maling nek disiapno kok mlayu? Lho. Sebabe duwe sikil. Angger duwe sikil ya mlayu Andut. Urung karuwan iku. Angger duwe sikil kok mlayu sing kandha sapa? Lah sing kandha ya aku. Salah. Ana duwe sikil ora mlayu. Lah apa? Kursi ku duwe sikil kok ora mlayu. Kok tengok-tengok. Lho. Iku kan benda mati. Endi? Kok mbok didingin ndi? Maksude kursi ora. Kursi kok kursi ya. Ngapa kok didingi adoh men? Maksude kursi rak benda mati. Angger benda mati. Ya ora iso mlayu Andut. Berarti ra iso obah. Ora iso obah. Kowe ora sepeda motor. Lho. Sepeda motor. Lah roh ta ora? Ya roh. Benda mati ta benda hidup? Ya benda mati Andut. Kok iso hubung-hubungan alun-alun juwana? Lho. Lho gobloke iki lho. Aja goblok. Piye ta?
Lho kok iso goblok iki goblok perkara apa? Lah aku takon jare benda mati ora iso mlaku, ora iso mlayu. Iya. Kowe montor ngerti? Montor iki benda mati apa benda hidup? Ya mati. Lah ya benda mati to. Lah kok iso mubeng alun-alun Juwana, iso teko Jepara. Le. Ra ana mesine. Ana mesine. Angger ana mesine. Ana mesine. Angger ana mesine Ya mlayu. urung karuan. Urung karuan piye? Ana sing duwe mesin ora iso mlayu. Lah apa? Mesin jahit. Mesin jahit iki ora iso mlayu. Tetep tenguk-tenguk ning nggon ajan ana mesine. Lho iku ora dipancal. Angger dipancal tengok-tengok. Ana dipancal kok tengok-tengok iku. Dipancal uklek-uklek Alah dipancal ora tengok-tengok. Lah piye? Nyatane bojomu mbok pancal minggat. Ya apa ora? Kok malah tutuk bojoku barang lah. Lah wong dipancal kok tengok-tengok. Lah bojoku ora trimo tak pancal. Bapak tak gremengi wis lunga. Aja memekara bojo. Kenapa? Bojoku sae sayu nek karuan. Mbok tukokno wedak to? Lho. Tukokno wedak sing nglarang iku lho. Tukokno wedak apa? Anu wedak kliwon. Alo wage. Wedak pon jenenge. Lah iku lho wedak pon ben ayu. Wah bojoku wis jan langsing tenan ndut. Saiki matur nuwun aku. Bojomu langsing. Iya. Bojomu langsing iki pembiyen lemu. Ya. Pembiyen lemu. Ya lemu. Bobote pira saiki? Saiki wis cilik kok. Lah ya pira? Ya kira-kira Pira? Kira-kira pira? 120. Odo rumelak ning aku. Bojo langsing kok 120 leteng. Lah kudune piye? Bojo langsing ki carane ya 54, 55 kare ndelok dhuwure. Lah nek bojomu dhuwure trima 16 cm. Iku ora bojo ora wong 16 cm iku. Garisan. Lah iya. Lah wong bojomu iki maksude ku semeter swidak ora ana. Ora ana. Lah bobote 120 iki padha karo drem aspal glundung. Omonganmu langsing ya awake lencir, dhuwur. Kuwi kena diarani langsing. Jare bojomu wingi bar mbok tukokno lejing. Wis nalika jelemu lan nukokno iku. Lah saiki lah jelemu 120. Nyapa kok nalika jelemu? Iya lemu. Lah iya mbok tukokno lejing apik ketoke, Dang. Apik matamu kono. Apik matamu lho aku takon jare bojomu lemu. Wis kandha wingi bar mbok tukokno celana lejing sing tipis iki lho. Iya. Apik berarti. Malah wirang aku kok. Lah kok iso wirang? Lunga buah mertamu gone tanggaku. Heeh. Tak iringno. Aku ning ngguyu bojoku ning ngarep. Heeh. Nganggo lejing awak lemu. Iya. Wah, tak iringno kaya sikile kok sempol kodhok. Teng petekel ngono. Lah wong nganggo-nganggono bojo ya ora cocok. Aku isin aku. Lho isin perkara apa? Bojoku sing nomah iki malah medeni wong. Lho, bojom gendruwo. Loh, ora. Maksude ku ya tau tak tukokno lejing kaya kowe. Nek aku ngono awakku lemu, bojoku lemu. Tak syukuri. Heeh. Ngombe jamu beras kencur, ndek bojo lemu padha karo numpaki kasur. Makane aku tak syukuri. Bojoku bar tak tukokno lejing kaya kowe. Jenenge wong desa masak urung nganggo kompor gas biyen lucu Dang. Durung ana. Jaman biyen urung ana saiki. Bojoku iki nganggo celana lejing menawa mbah piye geni iki mati disebuli ra murup. Ora murup-murup. Ora murup-murup. Disebuli nganti pipine kempong iki geni ning pawon ora mekan. Wah bingung bojomu. Bojoku delalah ya gak bingung iki. Masa kok disebuli gak mempan? Disebuli gak mekan ndek ndodok. Lejinge suwek. Geni mara-mara mekan, Dang. Buak. Iya. Lho iku perkara apa? Mbah sing ngebul mbah sapa? Omonganmu. Lah kene nggo lejing kathok suwek ndek ndodok ngene mara-mara genine mekan arek. Lah iya wong duwe bojo lemu, kuru, ndek dhuwur disyukuri. Sebab apa wong duwe bojo lemu ora usah tuku kasur. Betul. Duwe bojo kuru ora ngirit bahan. Maksude ngirit bahan iku paribasane bojo lemu 2,5 meter, setengah meter wis cukup. Wis cukup. Ngono. Duwe bojo dhuwur ya disyukuri. Ya iya. Ora usah dipaido. Ora usah dipaido duwe bojo dhuwur. Mergo ana gunane dhewe. Ana ah. Gunane apa? Nggo njupuk karak ning dhuwur payon, ora usah ancek-ancek dingklik. Bener, nek kesusu pasudan ngono kae ya. Kaya ndek awan mang ora bingung napa mau bojone ndek.
bingung. Ah iya. Nyamper-nyamper klambi bingung. Lah bojo ndek lae syukuri. Ora usah dipaido. Ora usah dipaido. Nggone nyukuri manggo ndi? Lho, nak ndi kok jungkas nang isor longan ora kejeblok bathuke. Iya. Betul. Ana ndek bojo geglak ngene kok. Ndek bojo deglak. Ya disyukuri. Nyukurine manggo ndi? Lho, nak no pasar golekane gampang. Pomo ilang ning tengah wong akeh. Lho, bojo ndi? Lho kae lho sing jumbul-jumbul. Iya. Golekane gampang. Golekane gampang. Apik iku. Apik. Nek metu ning pasar jumbul-jumbul karo gawane bathok. Omonganmu sak penakmu dhewe. Sing penting wong urip ora usah maido liyan. Heeh. Carane urip iki disyukuri. Kok sembarang dengah iki katik ginaris. Ginaris dhewe ya. Rejeki, pati, jodoh wis ana sing ngatur. Ya ta ora? Lho, rezeki pati ya ana sing ngatur tapi nek kaya aku ngenes ah. Lah ngenesmu. Lah mergo aku kan wis tuwa. Lah terus apa wis daftar kematian kowe? Lho, ya urung daftar. Kok wedi perkara tuwa? Pikirku nek wong tuwa iku bakal mati parake ning ndi, ngono. Ya tergantung sing mikul lah, Dang. Lho. Kok tergantung sing mikul? Lah wong mati kok parake ning ndi karo sing mikul no. Lah, pantese ana kuburan. Lah wis ora kok takon. Jenenge wong mati ya ning kuburan. Lah iya, pikirku ya ngenes. Ngenesmu. Ya perkara wis tuwa. Lah wis tuwa kok mikir Umurku, mati. umurku rek 52 ah. Ya. 52 delok 53, 54, 56. Heeh. 70 Nek canda. nek canda. Lah nek ra canda, Ape ngojek. lah wong-wong urip kok mikir mati kok pikiranmu kok cepet. Wong urip ora kaya antri bensin. Ate ngono. Kowe nek antri bensin ning pom teko kosek mesti didol dhisik. Iya. Nek wong urip ora ngono, senajan lair dhisik utawa kowe wis tuwa urung karuan mati. Mergo wong mati wis ginaris, kadang bocah cilik mati ya pirang-pirang. Heeh. Ya tara sing nom sik Joko mati ya sak pirang-pirang ora kurang. Prawan Joko mati ya akeh. Pirang-pirang. Nek kok wis wujud menungsa, sing ngijeh ning jero kandungan wae. Nggo garba. Kadang kluron mati ya ora kurang. Makane kowe ora usah susah senajan kowe wis tuwa. Heeh. Anakmu umur pira? Lho, anakku ya umur wis gede-gede Lah ya aku takon umure. Selawe. Lah berarti kan isih enom. Ya. Sok titeni. Piye? Anakmu karo kowe lak matine sik kowe. Lho. Kok sik aku neh? Lah sapa ora ana cah cilik blas ngono. Kok cilik. Wong uripe ora usah mikir mati. Heeh. Sing penting apa sing diduweni Ya. kuwi disyukuri. Ora usah ndangak. Paribasan tangga-tanggane do duwe roda papat ora masalah. Sing penting kowe karo aku jek iso duwe roda loro. Lho, ngono paribasane. Diganjar duwe roda loro, ya alhamdulillah. Timbang sing duwe roda siji. Lho, apa roda siji ku? Korek. Koreke rodane siji ya. Wis ora ndek motor lah, sing penting ndek korek ngono anggere ning warung drantuk rokok. Nah, iso bakar telo. Lah iya. Murgo apa? Apa? Iki acarane sedekah bumi, ndek gawene wong akeh. Sing penting kuncine ndonga kanggo masyarakat kene, muga-muga diparingi rejeki sing lancar. Ya khusus panjang umur, diparingi sehat awake. Ning donga khusus piyani klandoh kene. Lho, lah kenapa? Lho, maksudnya nek kowe lek salah ucap terus ngomong donga tekan prapean, tekan jetak. Lah prapean jetak didongakno ndak kene? Ya ora lah. Lah sebabnya apa wong landok kok didongakno prapean ora? Lah ora nanggap. Ngono. Ora nanggap kok didongakno. Somben nek nanggap didongakno. Didongakno sik. Syukur-syukur wong prapean delok streaming. Promoke didongakno dagelane siswa budaya. Ngono. Sono. Lah iki sing mesane ora ana jetak, ora ana prapean. Lho jare mau wong jetak. Menawa aku Dindo mulai. Omonganmu kok ya. Nembang sing apik. Nembang apa kowe ngejak nembang apa? Lho lagu ora nembang ah. Lagune sing piye? Lho, ban tembel, tembel ban Iso kok. Tambal ban lho jalukane. ora iso iku. Dajal. Oh dagelan tuwek-lek kaya ngapalno lagu lho. Aku iki gumun. Gumone. Oke nek nomah ya turu-turu kok iso ngapalno lagu. Lho. Turu ketoke. Asline Ngiler. lho. Merem kok ngiler kok ya.
Nyanyi. Nyanyi. Jalukane mbake ben ngerti nek kowe iki senajan wis tuwa pinter nyanyi. Sepiro? Sepiro? Apane? Nadane. Nek panggunge ya semene, Dek. Oh, sepiro? Oh, penyanyi paling ora kan kuncine lagu. Kuncine lagu. Njaluk kunci apa? Kunci Inggris. Wis duwe aku. Wong ngepruk cengelem. Oh, kuncine ya ora nada. Nada. Nadane njaluk nada apa? W ke C apa P ke C? Ya lo C ke W. Lho kok C ke W yo. Lah wong nada kok W ke C. Ayo nada. G F I. Iki apa? Iku swara. Nada. Nada. Aku iki. Ya. Kurang dhuwur, Ndut. Ancek-ancek. Ancek-ancek, nada kok ancek-ancek. Lah dipasno sik to kono karo iki. Dipasno sik kowe karo kono. Aja golek nada dhewe lho. Asu. Lho. Suwene ngono. Aku iki. Aku iki. Ayo. Aku iki. Waduh wis cocok. Ayo. Tukang tambalan ban. Loh. Aku iki tukang tambalan ban. Kok ora kepenak, Ndut? Lah tenan to. Ora kepenak. Awak goblok. Ora kepenak. Ora mbok pas. Ya Allah Gusti salah kowe salah. Aku iki lho rungokno nadane. Lho, aku iki tukang tambal ban. Lho kowe salah kok. Aku iki tukang tambalan ban kakean. Kakean. Sing bener. Aku iki tukang tambal ban ngono. Aku iki tukang tambal ban ngono. Lho, ora usah ngono. Ora usah nganggo ngono. Ngono. Aku iki tukang tambal ban tok, wis ora usah ngono. Aku iki tukang tambal ban tok, ora usah ngono. Ana sing nggo racun tipes ora? Tak racune. Wah, aku iki manut kowe kok. Denok. Denok piye? Santri pekok. Santri pekok. Ayo, santri pekok. Aduh genduk lho. Iku tambal ban kan. Waduh genduk. Ayo. Nadane padha tembel ban iki malah ora. Pikir aku. Sing piye iku? Tambal tak aku nyanyi aduh. Dipasno sik karo nadane kan. Oh. Aduh genduk. Lho, kang tambal ban jotos engko malah. Padha lagu kok kabeh kok nambal ban. Lah kowe iso piye? Lho goblok. Nada Mas, santri pekok. Aduh genduk. Tukang tak. Kok rono neh le Mas. Di anu sing ngorjun sing goblok. Sing ngorjun ketoke sing ra patek jelas. Ra patek jelas. Matamu kono. Nyeluk penyanyi. Tolong dijak nyanyi ki ku yo mangkelno wong. Lah bingung nadane. Denok. Aduh. Denok. Santri pekok ngono mosok lali kowe. Iso nyanyi apa ora? Kowe mah nyanyi. Aduh genduk. Tukang tambal ban. Loh, kok balik ke Penyeluk penyanyi ae nak bingung. Iya. Mau penyanyi kok bingung lah. Anu aku bingung lagu Denok. Terus Denok kok santri pekok kuwi. Pak sing Nadane Mas, nadane. Aku kok lali. Nyanyi kok malah. Lah aku lali. Iya aku lali. Tengok-tengok. Sepiro Mas? Aduh denok genduk
santri lulusan pondok. Goblok neh. Lah pondoke ndi? Gendho dina santri lulusan pondok. Pondoke gurugan. Aduh dina santri lulusan pondok. Malah ketemu. Aduh dina santri lulusan pondok. Ijeh perawan durung tahu kedemo tarewangi sarungan nganggo sungkong. Dek, tahu ana penyanyi klebon cacing. Lah kok gregeten. Wis dinyanyekna. Oh nyanyi nek nganggo mangap ambane ngono sing biasa ngono lho. Ya. Penyanyi ku sing biasa, natural, nganggo ideologi. Ideologi apa? Pemikiran sing cerdas. Ideologi pemikiran yang cerdas. Wong kena mikir ning kudu cerdas. Ora ideologi. Ideologi. Ora ideologi iki. Lah ya ideologi. Ideologi berpikir secara cerdas, mempunyai ideologi atau EQ di atas rata-rata. Ngono. Jelali ideologi. Ideologi. Nembang apa ayo sakarepmu. Bebas. Konjo Ibuke, bapake. Ya, Bu. Napa, Bu? Kowe kon medun niku njumputi laran. Mosok bari-bari kon jumputi Lah larang. kaya ngono-ngono njaluk lagu kok iso opa-opa. Maksudnya lagune napa gitu? Lagu- Dangdut napa campursari? Dangdut, jalukane dangdut. Loh. Rock. Rock. Versi rock apa ya? Iya. Loh kon medun kowe Lah terus medun kon lapo buke? resik laran. Aja kengko medun malah diculek wong. Diculek. Njaluk nomor. Dangdut sing apik, Bas. Jalukane sing dangdut. Dangdut. Ya ora apa-apa, Bos. Mah. Menawa Petong apa? ngono. Lagune dikeki dangdut sing Dangdut. rancak make ben ora ngantuk ben seneng. Ayo. Ayo wong dikene kon medun niku paribasane iku nunggoni saweran to ngenteni saweran. Lah wong sedhi sewengi mayo campursari saweran. Saweran. Cemek medun saweran. Taman saweran. Lah dagelane ora Bogor. karuman apa? Dagelan kaya dagelan ora mampu. Dagelan iki nek iso medun nyawer. Ngono lho, ideologi Mas. Nyawer. Lho. Ngono, liya-liyane dontok saweran. Dagelan iki medun nyawer. Lho, ideologi Kowe dhewe. Singkong dan keju ya, yang versi rancak. Oke, singkong dan keju. Minta dangdutan ya. Dikasih. Yuk, selamat malam yang ada di Papua. Nah, ini dikasih lagu singkong dan keju. Aduh men toh Papua. Papua kok aduh lho. Termasuk panitia kedua Mas Yanto. Kok sing ning Besok kondur, mantu di sana. lewat live streaming. Heeh. Mula bengi iki disyuting rino. Pripun Aku toh, Bu? meneng ae ateng kono njaluk lagu. Genduk deno ae lho. Ya kok bar iki bar Nanti iki. habis ini ya, kita kasih lagu dangdut dulu. Yeah. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, Katanya sepatumu dari Italia. katanya Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. katanya Manakah
Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Kita goyang lagi. HW Production, SN Audio. Parfummu dari Paris, Katanya sepatumu dari Itali. Katanya Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. anak singkong. Aku hanya anak singkong. Singkong Satu dan tebang singkong dan iku keju. kuwi ngono Heeh. toh, aku lagi mudeng. Katanya kok segaanmu ngono. Aku suka singkong, kau suka keju. Katanya. Lah katanya jare kowe seneng keju, aku seneng singkong. Jarene, Bos. Ngono. Lah piye? Ideologi. Tinggung ora paham. Ibu minta. Bu njaluk Deno dikasih. santri. Ya, langsung dikasih. Nanti sebelah sini mau minta apa dipikir dulu ibunya ya. Njaluk campur sarinan, nganggo gong apa nganggo terserah dikasih. Dipikir piye wong kono wis ndelok wis enden lho. Wis ngantuk. Delok ketoprak nganti rampung are. Spesial yang punya Deno. Spesial buat ibunya yang minta lagu santri pokok. Loh, cek. Lapo? Apa itu? Gatelan. Kok kira lapo? Gitar tak gatel. Buat apa susah? Susah. Tak ada gunanya. Susah. Tak ada gunanya. Sikat bosku. Aduh Deno, santri lulusan pondok. Iye. Ijeh perawan, durung tau kedemo. Katanya. Tak rewangi sarungan nganggo sangka. Assalamualaikum walakone Bapak Emlero. Merah. Tak rewangi ngempet orang ngerokok. Wasik. Macak sopan ben koyo cah pondok. Ya, Bos. La
adalah suangku lali nyoplo jare bapake apa Bas? aku koyo santri pekon Katanya SN out bekapok lombok kadang lurus kadang minggu dungano bekapok aku oleh dino terus tahun-tahunan aku welut dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dungano ben kapok aku pengen oleh dino terus tahun-tahunan aku welut dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Kok nih bapak emlero rewangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben koyo kang pondo ilah dalan suangku lali nyoplo jare bapake aku koyo santri pekon Paradise sapa lho ki? Siswa budaya. Sikat. Kapok tombok kadang lurus kadang minggu dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku welut dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku welut dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku welut dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku welut dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Sampun diaturi lagu Matur suwun ibunya Santri semoga Pekak. terhibur. Yang sini gimana? Mau minta lagu apa sudah? Sampun Bu nggih? Oke, wis apa ya iku mau ya? Wis tenan. Oh ya wis. Wis Deng. Jam 12 kan nek Deng. Oke, dikasih tahun depan ya. Oke. Tahun depan yo nak rene. Nek renene mesti. Nah rene ngedos. Lah iku benderane rawuh. Lah iku mukel ngonoan sapa? Lho ngene bendera iku. Lah tak kira benderane rawuh. Tak kira cukup Deng lakone ben tutuk ya toh. Ana kurang tuwae njaluk pangapura piyai kene kabeh landos umuban kudune. Yuk bareng netepi wajib.